Polresta Sidoarjo kasil nglempit arek lanang sing mateni mbok ndewor plat kuning alias PSK sakmarine ho hihe nang salah siji hotel nang daerah Juanda Gedangan. Pelaku ngilangno nyawane korban polai gak iso mbayar sakmarine ngebleh korban. Satreskrim Polresta Sidoarjo nglempit Febri Latif Bimo Nugroho, warga Lowok Waru Malang. Arek umur 17 tahun iki ditegep oleh mateni mbok newor plat kuning alias PSK sing open BO alias buka bookingan liwat aplikasi online. Rojo patiku kedadean nang salah siji kamar hotel nang daerah Juanda Gedangan Jumat tanggal 14 November 2020. Korban jenenge Siti umur 28 tahun warga Jawa Barat. Kapolresta Sidoarjo Kombes Pol Christian Toping Jelentrehno teko kasil selidikan pelaku kenalan ambek korban liwat aplikasi micet. Korban masang patrol petang yuto repes kayak ngebleh ping 3 pola wis kemecer pelaku nyanggupi. Lah samari dil-dilan karo-karone ketemu nang hotel sing wis ditentokno. Nang jero kamar pelaku karo korban sempat ho hihe ping pindo. Tapi pas ape munggah sing ketelu korban gak gelem. Alasannya pelaku dorong ngekei duwe. Lapas dijaluk mbayar, jeketek pelaku gak duwe duwe. Gak lidok korban ngamuk, nyelatu pelaku. Rumangsa tersinggung, pelaku ngibeng korban. Nekek gulune mbarek mbungkem raine ambek bantal. Akibatnya korban kaiso ambekan terus mate nanggon kedadean. Awalnya wong loro iki wis ana komunikasi melalui aplikasi micet, janjian untuk ketemu bareng untuk melakukan satu perjanjian hubungan dengan perjanjian baik itu dengan regone lain. Tapi waktu perjanjian dino iku karena udan sing gak cinta. Ya isu hari ini dilanjut meneng, akhirnya ketemu dengan janji yang disepakati wong loro. Ternyata pas wis dilakoni dengan yang disepakati, akhirnya sing lanang iki ngerasa gak duwe duit, akhirnya ono niatan untuk mateni. Yaitu dengan cekik, kemudian nutup bantal, akhirnya lemes dan terus tidak bergerak, dibawa ke rumah sakit sama wong-wong sing ono nduk TKP. Pas ning rumah sakit wis dinyatano mati. Wakapolresta Sidoarjo AKBP Muhammad Zainur Rafiq nambahi, pelaku kasil diamanno petugas gak adoh teko nggon kedadean, yaiku nang kos-kosane nang daerah Tropodo Waru Sidoarjo. Saiki pelaku ndekem nang Wali Eruji Wesi Polres Sidoarjo kang nglakoni proses hukum terusane. Mujianto Primadi, JTV.